Ponokawan Bagong padha raharja sapraptamu sawise asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe. Ponokawan Bagong raharja sowanmu Ponokawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahi awang towang sinuwun linepana ing tulak manuk. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sing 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 alon-alon aja kesusu-susu. Anu e. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula cancang pucake ngremi. Bagong, Nun, nek ora iso basa ki rasah basa. Kula cancang pucake ngweni. Wo weni to? Weni. Ora remi? Ora. Ngerti kula cancang pucake ngremi dumawahe kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih, nggih. Kula cancang pucake ngweni dumawahe wijang. Ha. Rumeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep. Kula nun. Sampun boten kirang prayogi. Sapa ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun, kula niku cak kendel. Iya iya. Nggih. Prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula abiyantara sami Prabu. Iya, Bang. Nggih. Ponokawan Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun iki nang nang. Kowe aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penakno nggonmu lungguh Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong. Ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padha raharja sapraptamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo. Prayoga nunggunmu ngadhep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanana. Ayo nek iso tirokno gedene suarane Werkudara. Bagong. Neng. Biasa mawon ah. Ha sampean gedhe tenane suarane. Sampeyan niku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun inggih sanget anggen kawula jimat paripe. Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong. Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel? Iya, akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampeyan mboten rawuh niku anggere ditekani ming kula tinggal ndelik. Iya. Ponokan Bagong padha raharja, ponokan Bagong padha raharja. Pangestunipun Ndara kembar, Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula ndadekaken jimat paripe. Ki Lurah Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih, inggih. Slamet tekaku, kowe slamet to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat, pangestunipun sehat. Syukur, syukur. Adimu sing lemu kuwi jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Heeh, lali aku. Kowe ya sehat to Bandriyah? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jan dangu mboten kepanggih. Ah iya ya. Karang aku ya arang-arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu ijek ajeg to? Tasih ajeg. Heeh, engko tak kirimi gambar meneh ya. Ya. Nggih. Sing asik. Ah beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi sampeyan. Ponokawan Bagong, Kula wonten dawuh sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Mara gage matur marang panjenengan ingsun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk atur paduka Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo, Bagong? Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Ngono nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngaten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to, bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong kesrakat. Iya, Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa, bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong. Mekaten inggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa, Bagong? Waduh, niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi? Teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro? Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku, tapa karo simbok 7 mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahyane. Merga entuk sasmitaning dewa sing sajake mutawatiri. Terus 3 dina bapak mboten kersa dhahar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andhani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbuh pirang dina saka saiki, mbuh pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ketaman pegebluk ingkang gegirisi. Oke, para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak, tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem kuwi bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe bapak. Iki apike diaturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandhet kula. Aja, aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Merga nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1. Sik, catetane meneng kene. 1 tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan, pustaka jamus kelima sada, pustaka jaminan utang. Jamus kelima, jamus kelima sada. Niku telu-telune kudu tekan Karang Kadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani srana pusaka telu niku Pandhawa iso uwal saka bebaya pegebluk. Ning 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 nang. Piye karo omong apa? Ah? Niku lho, ananging, ananging kok dadi ning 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 nang. Ananging nek sampean mboten maringake, ha nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun, dene ora ya mboten napa-napa, wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara, Piye? Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sandadak walang ati. Pusaka telu wenehno Bagong. Ben digawa Bagong ning Karang Kadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ketaman pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna, kula cundhuk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. Kembar piye? Iya kula nderek Koko Prabu. Inggih Koko Prabu kula nderek. Bagong, dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadang kala bapak niku ya sok ora mandi, ning kadang kala ya mandi, ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Alek omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu. Senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe iki karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon niku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Caidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet e. Ismaya, ketoke sing ngendika wong rada alus kok suarane. Nek bapane ku rak pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada alus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak, ning sing ngenjingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja diparengke nggih kula beto sakniki, nek mboten nggih pripun carane? Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nun sewu. Menawi babagan Semar nyuwun pusaka tiga menika kala wau, tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nun sewu. Nadyan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingkang dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka tiga negari Ngamarta. Anggenipun semados sakmangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan. Amrih nuwun sewu. Mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar, namun nuwun sewu, naminipun titah menika kedunungan lali, kedunungan supe tuwin kedunungan lepat, mila kedah ngatos-atos. Menawi ngantos pusaka tiga menika luar saking para Pandhawa. Pusaka tiga menika mangke dipun beto Semar, kekiyatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadhahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yayi Prabu. Nuwun sewu kok ana swara ora penak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajate ngabdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata ki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku ah, babat habis lho iki kok. Nek nitik suarane cilik iki genah Ndara Werkudara. Hus. Ngawur. Oh ya udu. Ndara Janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-elekke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase drajating Semar kok arep maluyakake negara Ngamarta ingkang bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka telu. Ya kuwi tumbak Karawelang, payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe? Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedibal 27, kowe iki mung panakawan. Nek nganti tumpangsa nggonmu mboyong pusaka telu iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik, aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani yen to Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandhang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandhang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemuruhing dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha ta? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyakra bawa nanging rak durung sak tenane to. Ah, rasa kok kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tak ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar iki momong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lelakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat, rasa dadak nganggo pusaka telu tombak Karawelang payung tunggu naga pustaka jamus tombak Karawelang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesu bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora usah dadak perlu tombak Karawelang payung tunggu naga pustaka jamus jimat lima ora. Ning Semar ki tak omongi ya, Ae titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kon dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kowe ora basa kowe. Nesu mosok basa. Nesu kok basa kuwi wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayoga kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negari utawi wonten Karang Kadempel. Kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh melupun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Iki nadyan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan mung drajating panakawan parandene Bagong ki wong jujur. Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan solah bawane srogal srogol nang yen to bab kejujuran antaraning panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas, banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringno paringno marang Semar, merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa, bisane ora tumama ning negara Ngamarta kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka jamus miang jimat kelima sada. Kocap kacarita nalika semanten ngraosi pusaka tetiga tumbak Karawelang miwah payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sada. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra, Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Mijil saking pagodhangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Datulaya nututi pelajaring Ki Lurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang. Nun sewu Koko Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas Jodipati ngraosi bilih Bagong menika panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Koko Prabu mboten nyumurupi? Nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka tiga tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sada. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Koko Prabu. Werkudara. Nggih. Yono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu wis melu kelawan Bagong. Ora usah dadak ditututi. Pusaka telu hae panggraitane tan prabeda kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka Nalindra, Nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga runggi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya iya Dimas, pun kakang mung kari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aratan. Upama dadi perangan antaraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa lawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggep katresnanku kabeh. Iya Dimas Sediwa, kula maring ngadhawuh bubarna kang padha seba ingsun kundur kedaton. Kawula nangestaken dawuh nyuwun pamit madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sediwa. Purna gatining pananggilan. Sang Kuntur daton delok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring promban jedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis dengan saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa. Kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong. Kena aku mulih omong bapak tenan. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak merga entuk impen nek Ngamarta arep ketaman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, alah bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen, ya, ya kowe Kresna kowe. Sinayeng Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung nggagas karo bapak. Tak kandhake Semar, nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbuh aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, ha Kresna arep bungahi. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, ha wis cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis ning manah luweh. Kowe entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman wae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Darawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungno karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ngandel ora? Tukang pukule wis teka iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Saki? Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho, biasane niku nek nyawang Bagong ora ngoten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep endi? Ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndorowati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong pusaka telu ora kelakon mergo dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger, kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon koyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi. Ngandel ora. Wis, Semar ki ndadak kongkonan aku ya ngapa to ya? Biasane ki diokongane Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wus. Ki aku mulih ya dijotosi nang kene ra urung kaya dikethaki. Rumasaku kok repot temen to iki aku. Bose dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Mergo kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ketaman pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasah sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Sencaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godhong wesi kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Ning gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora wela wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean niku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Sencaki niku sing tunggu menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan wutong etung lintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundungi mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Wis bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulih, kula ajeng mulih, rasa mulih, kula ajeng mulih. Dies. Kok tegel ya karo aku. Asem mok metu kecape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Mongko mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung gari ngemplok. Mesti tekaning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulih nang Karang Kadempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Ndono ketemu Linmas, mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Mboten perlu. Lah iya, perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu dies. Bagi tangane saya gedhe. Modar tenan aku iki. Ora, aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk Negara Ngamarta sarana mboyong pusaka telu. Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna ati kula lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka telu. Oh, terus ambareng niku kula nesu, kula terus bali metu riki niki ajeng mulih niku cegat Ndara Sencaki. Lho, Paman Sencaki. Heeh, anu iya, anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula, kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus diantel sirah kula. Dies ngoten. Asem kok. Ora siap e kula. Lho, nek siap wani apa? Ah ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet le lara to ya. Terus piye? Lah terus sampean mriki aja napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku entuk dawuhe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Iki tak tonyo lho malah ora bosok. Anu bapake sinten sampean sinten e? Eh Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara ngono. Ndara Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti lambe ati kula. Lah iya, lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi. Kosek, kosek. Nek aku jotosi mak cilik Setyaki aku wani, ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Papakno mak cilik Setyaki. Kowe iki ora-ora edan to? Lho lho. Kok malah ngunek edan. Lah kula niku bar diajar e. Bar diantel nggon bathok. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jeblas ke lemah brek. Kula madhep mriku diantel cengal kula dies. Kula niku wong ajeng mlayu kok maju meneh samane pripun to? Sik to, matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lek arep ngewangi piye? Nek kula tekan mriku wis mati, piye ya? Iki nek dinggo nek omong ki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wih. Wah, arep seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora ning nang manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri, wirawiri dengkulmu melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki? Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Saniki? Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ah, heeh. Ora sedeng. Metu ngendi? Metu sing ngriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Ini rada jenes lho, hus. Wegah aku, kowe ngampet ambegan. Ngesane iki? Heeh. Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Heeh. Nek aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Heeh. Kowe diantem ora ngrasake lara. Heeh. Kowe dipateni ra iso mati. Heeh. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah. Slamodar. Lha ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali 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 kan bisa lali. Ayo guys. Wis wis. Ing tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang satriya Wiratamtama. Gong. Wis, Gong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Empun mlebu? Wis. Lho, wedian. Teng awak kula? Heeh. Ora mbrenjul ya? Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Naming kowe diantem mak Trisnia ki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajebleske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja meng kowe sak maratuamu wong tekan kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa ni? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarepmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Wah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ana gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Wah. Aku nek ora diuculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, wah bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis wah, waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun niki? Ya mung kari medhun ngono wae, niat ati medhun. Oh nggih. Dun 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 dun. Landing landing landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane ngampet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. Weh. Nek kejeglok. Ayo tratapan e. Ndarantosena iki sok ngapusi. Ku nek ngletak duwok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh. Weh, lah tenan e. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae wae lah waduh, waduh telone gedhe-gedhe tenan iki. Ya apike aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning jero bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja ah mesake among-tamong kisma. Yang. Wah bajigur nabak sapi teng. Nek ra nise wis. Weh lah, wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Wo, lho iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan terus jejere. Nek ora tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuta iki. Wedok e. Pumpung meneng wae. Moh ah, rapik. Jedel ah. Iya, mabur. Medun meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Mabur. Ben arep tak tanjake pokoke. Ora kuwi arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae ta. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu modar kowe tiba. Aja, aja, ndak rantas. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Gek dirampungke pakaryane. Ayo. Amo Suramarata Jamrata ing bagian padha-padha. Sentyaki, kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok nang kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono. Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono. Glopa glape. Glopa glape. Gajahe kepengin menek. Eloke. Kowe iki omong apa? Aku kok malah nembang to iki. Ayo Sencaki kowe arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno gondo wesi kuning. Keprun ndasku. Nek nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat lara meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sencaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Kejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen, aja kedhep. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4. Mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya. Heeh. Lho, ta. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene jeng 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 jeng. Aku mabur Sencaki. Elok tenan. Bagong medeni. Iso ambles bumi, iso mabur. Kok Prabu kula sumanggaken kula mboten saged mengsah Bagong. Gilani katigdayan. Nuwun sewu nggih. Paman Garbaruji wonten menapa Bagong Bagong saged ambles bumi, saged ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih. Aja mrata imbang yen padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama ladeng, duk bis sama kubis. Ayo, sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parat. Weh, Gatotkaca. Ora basa. Basa sampean mung arep mbelani Kresna, ha ta? Tak basanono sampean mbelani Nata Ndorowati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Edan ra wedi. Dun, medun. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asem ora wedi. Jedul. Mabur langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggep aku wedi karo kowe? Terus karepmu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, oke, ngejak pirang dina, manut tau Gatotkaca. Wajit. Ayo. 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 Aduh. Aduh. Mati aku aduh. Wis kerekoso iki. Apa ora aku? Aduh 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 aduh. Minta ampun Gatotkaca. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta, bakul tak pancat pundhakmu tak jebol sirahmu. Waduh. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Ah, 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 ah. Kiai Semar, paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru. Ning anakmu ya kleru. Gawe ontran-ontran, gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Dene weruh wong mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenan e. Ketoke sandiwara kok mung cokoti semut geni aku ngrekoso. Wis ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi ngleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mungsa aku legane ngati. Iya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan. Sawangan dina iki Bagong iso ngambah Dirgantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarene iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi sawangan ora. Oh. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lha iki piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ora omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wewangi Siwa Ndarawati tak wanenane Gong, tak jajale Kakang Antarja karo Antasena iki menang sapa? Aku ora mrai lho iki kok dadi masalah meneh iki engko. Iki sing disalahke aku meneh iki engko Dan. Menengo. Ngopo, Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali ning omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe kuwi wis purbawasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tombak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu lakuning Bagong. Ateges apa kang dadi sediane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulasara karo Kakang Antasena, Kakang Garukaca lan Mak Cilik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karang Kadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya wis arep budal ning Karang Kadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe engko melu kewirangan, kowe melu isin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku melu Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Ah, apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora Bagong. Syukur, syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karang Kadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai seneni bapak. Lho kok seneni bapak mergane? Kula ora nggawa pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Heeh, anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka telu mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra, Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka telu mau panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi ning mburimu ngetute laku jantramu Bagong. Masa? Tenan, aku ora goro. Kudus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadean saka menungsa? Iya. Menungsa kabeh tur ranalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki sing niki napa tumbak Kurawelang. Sing niku payung tunggul naga. Kok kaya gada? Lagi mingkup. Oh. Kuwi nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarene punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Men aja kuwalat. Oh nggih, siap. Keparang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Iya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kandha bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel, bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Bratasena. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Senayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kuwitiran ing asta kang kumitiran ing asta. Oh, jagat wesan iku Bathara Arjuna kula wonten paring adhawuh. Saka pangrasaning pun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau? Sayekti ora mung mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak Karawelang lan payung tunggul naga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau. Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten kaliyan Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis mono gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyang Karang Kadempel. Nanging yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko njugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka. Ing Kresna senayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira Kanggo mitirane ngastoane ngasto. Om lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula wonten paring adhawuh. Tunggunen nang kene aku tak golek Pintasraya supaya samengko nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating nata Ndrawati. Kula sumanggaken aja lunga lho Janaka. Mboten Koko Prabu, kula tenggo wonten mriki. Semarika den prayitna semuriris. Samuriris eko balik oh. Bapak Bendara kula Den. Ah. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat. Semar ndak tampa. Tiba padha-padha depol. Ah nggih, Den. Enten apa kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Njumpuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta, tumbak kara welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miang jimat kelima sada. Apa wis sira tampa Kyai Semar? Ah, sampun. Sampun kula tampi, Ndara. Malah sakmangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel. Pancen niat kula, kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sakmangke sageta kinarya srana anggen kula hambirat sukerta ingkang badhe tumanduk wonten Praja Ngamarta. Mengkono Kyai Semar nggih. Lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono, Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka mangsa borong bab padhang lelakoning Praja Ngamarta Kyai Semar. Ah nggih, nggih Ndara ngestakaken dawuh. Semareka den prayitna samuriris eka balik om titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar apa diparengake sawetara wektu Puntadewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta menika Ndara. Iya Kyai Semar. Lang-lang endriya mangu mangu mangungkung. Oh, oh. Bumi goncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur. Ing kakek Semar aku sing prapta kek. Kyai Semar aku sing prapta. Kyai Nayantaka aku ingkang prapta Kyai Semar. Lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kaya aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, iya Reng slamet. Gareng slamet. Lolo gareng aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya truk aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinangan ing kawidadan. Gong ora ngabekti ndara-ndara. Dendam aku isih. Dendam ngopo? Kae Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Truk. Apa iya? Heeh. Untung wae ndasku lentur. Dadi tugel ora apa-apa. Ming minger. Heeh. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura, wis di ngapura. Wis wawuh. Ah, wis wawuh. Heeh. Wis damai, wis damai. Ha iya. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wis ngopo ngapura-ngapura apa? Oh tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine nana kowe. Apa, Gong? Titine titinana. Titenana kok titinana. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya tak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asri, asri, asri. Sami enten apa, Ndara? Kakene Semar jumbuh karo nalika semono aku ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta. Ning merga kakene Semar nggone bakal mbirat sarana pusaka telu. Mula aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakene Semar. Syukur-syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang yogya katujeng ninu merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teka. Ah, mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho Ndara, kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Mareka den prayitna sumurires. Boyong aku diseseke sik, Truk. Kok nyuwun tong tong enceng tong tong enceng tung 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 tak tung tung cek tok. Ayo men. Arang ya ora usah dadak sesek-sesek to reng wong penabuhe iki ya nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kepel, kesel kok kepel. Kesel, heeh. Wah ya jagongan ndara-ndara iki ya. Ah iya. Wong Ndara Gatotkaca ki jebuna paling dhuwur dhewe ya reng. Ah 173 kok. Nggih ta, Den? Iya. Ndara Antasena ki 168. Ndara Antarja ki 141 nggih. 141 gejlek cengelmu iso. Kok 141 tenah cendhek banget. Tenah meng padha prastiwi. Ha iya. Ning yo sing prayitna ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib surtiti ngati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Truk, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Tak ana sing mlebu-mlebu e. Paningalku batin ayo wis kerjule ngengake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa engko ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, monggo mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati, Ndara. Gonjang ganjing langit kelap-kelap waton. Perkincanging risang mawe gandrung. Ding. Ucap kadhet nalika semanten ngramyang balaning Betari Durga. Nalika semono prapteng Karang Kadempel sigra sumusup anggane ngrisang Antarja. Malik tingal Sang Antarja nyandak ing rai Raden Garuda linarak kaget Sang Antasena wau. Tenan kok, Reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajake mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti nglarak Kakang Garukaca. Wah, lah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel. Ngati-ati, Truk. Ora ngalamun. Petro. Se, ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki makler kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tru, yaene iki akeh demit tenan iki. Monggo mawawan rampung-rampungan jathilan to, Tru? Heeh. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Oh, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe nek ngalamun ngene. Ngopo ya, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora Gong, lho kok matane malik? Gong, Gong. Kowe sadar ora, Le? Wah, tenan kae bocah kae. Ah. Ayo ora bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Oh, eling Kang. Oh, ah. Oh. Dimas aku ki ngono napa Yayi? Kakang dinggone wong sing kurang tanggung jawab. Bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang mulasara Kakang Garukaca. Aduh. Adhiku Garukaca piye? Ora apa-apa Kang, ngono seminggir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku aja melu-melu Kang. Kowe iki ngapa, Le? Wes kowe iki ngapa kowe kang slupan to, wes. Gong kowe ora ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Ngidoni barang e. Setan ora. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh, iki kecantol rada angel. Culke ora, culke. Asal. Dileboni jenggot irunge ya iso wahir. Ayo culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo sambat to. Culke ora. Culke ora. Dia nambune, Tru. Ladus pirang dina ya kowe? Kok le meka? Muka apa ora kowe? Wah, Bagong ngawur. Njaluk japa mantra bapak ora? Manut, Gong. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Ndara-Antasena tumandang karya kono nek adirange wangi ndakku dikira awake dhewe ora lahir batin ning wangi Ndara. Ya, dewangi ya. Gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang maweh gandrung ing anane aku ora gelem males mergo jane aku ngerti. Lek aja kebangetan kaya ngono to, Lek. Mbok sampeyan ki mikir, sampeyan ki menggalih. Sampeyan mitung. Kakekne Semar ki lelabuhane tumrap sampeyan wis akeh. Apa sampeyan percaya karo ngendikaning Sin Wa Prabu Ndarawati ngeboti Wa Prabu Ndarawati ngiwake karo kakekne Semar? Apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih, wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraya kok dadi tekan semono penggalihmu, Lek? Antasena, malah wis nang kene. Sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darma Kusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah nang kene. Nek sampeyan ngamuk kaya ngene iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggir. Koko Prabu, Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Koko Prabu. Yata larta saking godha sang Kurukula yen amutusa sang Sri ladal bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan adhiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong Karang Kadempel. Ya endi Semar yen pancen ora duwe niat sak liyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta, mesti wae kowe iso ngasorake marang jajal Wreka. Petro apa? Ndara Antasena ketemu macan, macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Werka. Jenenge Jajal Werka. Bapak wis tau jajal urung? Jajal sapa? Jajal Werka ki mau? Kowe jeneng kok jajal jajal ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Ah, kaya ngapa wujude buta Jajal Werka? Tak sawange Panakawan ngatos-atos lho, Pak. Iya. Pareka den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyoni latala Semar. Durung tau anuh, durung tau tepung, lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang, apa ora jeneng wong kaloka? Ngatasi aku ming derajate ngaceplik le kok sampean ratu buta iso ngerti karo aku. Ya pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Kosek kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Amarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis kelas maringake pusaka saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku wis Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning Jim. Andhaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu jejaga negara Ngamarta. Yen aku rung tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki Jim ya udu, kowe iki buta ya udu. Lairmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa, Pak? Wis cerewet menengo kowe. Menengo kowe ora ngisruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk, Gareng, Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-was kita ngerti karo aku, aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Angin nuwun sewu Kakang Semar. Wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba amung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasé mung bakal mberat pegebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ana ing alam padhang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala-alaning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Hyang Maha Nasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku, niatmu apa Semar? Wani napa mawon kula ora ndhe niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandheng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kaliyan sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandheng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban niku kala wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Ah, sinuwun. Ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula.